Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqih Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di amma ba'du. Al-mukarramun wal mukarramat, para bapak kiai, para alim, ibu nyai, senajan mboten kula sebut asmane, kula mboten ngirangi rasa hormat kula dumateng beliau-beliau. Sedaya kula wau ingkang kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat bapak-bapak umara keseluruhannya, lebih-lebih yang terhormat bapak kepala desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati. Bapak ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh bini sepuh ingkang sangat kula mulyakaken. Para hadirin, wong mati kok diwacakno surat Yasin. Nuwun sewu. Niku lek dijelasaken surat Yasin niku ayate 83 ayat. Lersa. Dan kalau enggak ya gak tahu ngitung. Sing 24 kali. Sing maca ya sing diwacakno. 20 ayat yang pertama niku hikmahe menghilangkan segala kesulitan yang ada di dunia. Mulane wong sing sugih-sugih niku ahli maca surat Yasin. Lah sing ora sugih iku sing ngrasak-rasen maca surat. Dua puluh ayat yang kedua itu membebaskan dari pertanyaan kubur dan siksaan kubur. 20 ayat yang ketiga, besok berangkat datang ora-ora mahsyar. Niku sampun dipapak payung. Tapi payung gak usah ngoceki lho ngoten. Jadi payung niki ngeting ngantos dumugi ora-ora mahsyar. 20 ayat yang terakhir, ahli swarga kados panjenengan sedaya besok dirawuhi malaikat diparingi busana swarga, sing estri busana estri, sing jarer busana jarer, lajeng berangkat nang swarga koyok kilat. Gak kate nguwat siratal mustaqim, langsung dakhalal jannah biwairi bisa. Iku surat Yasin. Dene sing telung huruf terakhir niku dadi rahmat, nikmat lan barokah. Mulane kula kali panjenengan iki memperbanyak baca surat Yasin.
anapun tahlil iki lek diceritakaken panjang. Daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibah asluha sabitu wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kullahinim bi'izni rabbiha. Al-ayah. Jadi kalimat thayyibah niku sekali dibaca umpama diwujudna kula kali panjenengan mboten kuman panggonan. Mergo lek diwujudna temen kalimat thayyibah sekali dibaca niku wujud wit-witan gedene ngebeki jagat. Saking gedene asluha sabitun. Dongkel lan oyot-oyot ini ku tembus jagat sing nomor pitu wafar uha bisama panglan kegodongane tembus nanggone langit pitu. Sekali dibaca tukti ukulaha kulahinin langsung sing moco lan diwaca sing diwaca no niku oleh buwae kalimah thayyibah niku wau kullahinin iki nek jarene wong-wong sing biasa ngaji nahwu kullahinin niku mboten sami kalih kullawaktin. Kalau kullawaktin iso dikitung detian, tapi kalau kullahinin sama sekali mboten iso dikitung detian. Ade kullahinin mboten kullawaktin. Jadi sekali dibaca langsung mendapatkan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, kula cerita nggih nyeritakno bab kalimah thayyibah. Nuwun sewu. Eyang Hamengkubuwono ketiga. Kaguhan putri ayune ngendahi warna. Saking ayune wong biyen nek nyebutna Lir Kadya Widodari mudun teko kayang. Jenengan nate petuk Widodari. Dereng. Wong lanang umpama kepethuk Widodari diketipi langsung kematen. Mulane kula ngoten aja sampe kepethuk cek dawa umur. Saking ayune Widodari. Widodari niki lek ngidu nang segara, sak segara manis rasane. Nah, ayu kaya Widodari piye? Wong ayune sak kampunge nggo puno wong ngono. Nggih. Yang Hamengkubuwono kagungan putri ayune ngendhaing warna. Sing nglamar niku putra-putra Nalendra. Secara kebijaksanaan Eyang Hamengkubuwono setiap lamaran bocah sing nglamar niki mboten angsal wangsul dikendhelaken ten kene kraton mriku. Ternyata sing nglamar niku sampai 40 lamaran. Bocah 40 niki sampun sami hadir didawi kali Eyang Hamengkubuwono. Anakku kabeh, aku matur nuwun nang kowe kabeh. Sebab sakmene akeh iki padha duwe niat suci. Kepingin ngerabi putriku. Berhubung putriku iku mek siji, aku gak iso nrimo siji lan sijine. Cuma aku gawe sayembara. 40 iki sapa wae sing iso nyerahno manuk gemek lek muni jam siji bengi. Yen
Mboten enten gemek muni jam siji bengi niku lek gak gemek kering lho ngaten-ngaten. Dan ya penafsirane kalah kata sing salah tafsir. Tadi putra Nalendra sami kundur wangsul nyerahaken manuk gemek sak kurungane. Ya. Basan kaya ngoten enten putra putrane kiai bocah pikir matur abahe kula niki tak nderek ngelamar senajan pikir ya le kowe melu tadi malih 41 ing rene didhawuhi sing iso nyerahno manuk gemek lek muni jam siji bengi yaiku sing dadi mantuku. Sing namine Ahmad kundure niku pamitan kalih Eyang Hamengkubuwono. Kula nyuwun pamit. Iya nak. Sowan tiyang sepuh. Heeh. Sowan dateng abahe. Piye? Anu niku enten sayembara, Pak. Sing iso nyerahno manuk gemek lek muni jam siji bengi iku sing dadi mentuku. Awakmu duwe guru neng kajen Mbah Yai Mutamakin rahmatullah alaih. Ayo sowan rono, aku gak wani nafsiri dhewe. Pasan sowan Mbah Yai Mutamakin rahmatullah alaih dawuh. Iku tembung kirata le. Gemek iku barang diagem sing gak iso remek nalika urip nganti nang swargane Allah Subhanahu wa taala yaiku kalimah la ilaha illallah. Nggih ngoten. Lah saiki riyadhana. Sirine kalimah la ilaha illallah supaya bisa ketemu. Wis gak usah mule. Bengi iki kowe gak usah turu. Kliwat jam 12 bengi lek awakmu krungu sirine kalimah la ilaha illallah neng diparane. Lek neng wetan kudu kok luruh ngetan. Nek neng lor kudu kok luruh ngalor, nek neng kidul kudu luruh ngidul, nek neng kulon kudu kok luruh ngulon sampai ketemu. Nggih diradoi. Sirine dipadosi. Tiba es dalu madan sare kepireng sirine kalimah la ilaha illallah ten wetan Jogja ngeten datang Surakarta mulane seluku seluku batok batoe elailu lunga menyang kota Solo. Seluku niku maknane sulu. Oh. Batok niku uripe ben jodok. Tibae jodohe urip iku kalimah la ilaha illallah. Nggih. Diluruh ngetan ngantos dumugi kota Solo. Bareng ten Solo suanten kok ten kidul. Diluruh ngidul mbuh pirang sasi mbuh pirang dino tibae ten Sukoharjo. Sukoharjo ngilen pas subuh niku enten sesepuh ten imaman niku mendel gini ku sing saged kepireng dumugi Jogja.
Terus Mas Ahmad lang mbah iki wong mendel kaya ngene. Kok suarane nganti tekan Jogja. Ditunggoni bar jamaah subuh mbah mboten wiritan langsung mirsani wingkil. Lajeng dawuh, "Le, kowe iki sik enom dingki anjaringan." Kula mboten dingke, Mbah. Kula niki kepireng, oh berarti ora dublek awakmu. Anu le ya. Kowe mulia, salamku nang bapakmu. Kok terus bapakmu jaen sowan Mbah Yai Mutamakin, salamku nang Mbah Yai Mutamakin. Terus Mbah Mutamakin jaen sowan nang gone Keraton Jogja nang Eyang Hamengkubuwono ketiga. Nyuwun pamit Mbah lah. Lakonmu urung cetha. Ngene lho Le. Kowe mulia tapi niru aku nggawe bunderan. Terus bunderan iki diplang. Kowe lek maca wa asirru qaulakum awijharubi. Innahu alimum bidadis sudur. Dadi maca la ilaha illallah tekan ing batin mancik ning gunung. Nggih. Tibae maos niku sekali mancik niki langsung daleme. Nggih. Teng dalem. Waran pun dalem matur abahe. Dicak sowan teng Mbah Yai Mutamakin. Nggih ngoten. Damel bunderan kali maos la ilaha illallah lahir tekaning batin. Mbah Senten Mbah Mutamakin dijak sareng-sareng dateng keraton. Mas Ahmad matur, kula kengken damel ngeten, aku ya wis duwe le. Dadi sareng-sareng dateng keraton, Mbah Senten pun keraton. Nggih kali Mbah Habib tiang Arab niku wau pun rawuh ten griku. Tibae ten keraton ngawontenaken pasewakan agung pertemuan gedhen-gedhenan. Basan pun kelempak ten griku. Nalendra matur dateng Mbah Ahmad. Mbah Ahmad, kula nyuwun ngapunten, panjenengan kula aturi ngriki, kula suwun kanthi syukur naning penggalih Mbah Ahmad boten usah kundur dateng Solo, dateng Tungkudel. Nggih, keraton niki dalem Mbah Ahmad selamine niku setunggal. Nomor kali kula ngawontenaken pasewakan agung, kula niki mantu. Panjenengan akataken anak kula Ahmad niki kantuk putri kula ngoten. Tiba sing menang kalimah la ilaha illallah. Kanjeng Nabi dawuh, "Mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah takhalal jannah." Lah nek mlebu swarga bojone jenenge Widodari lah ngoten. Lho Widodari niki lho. Iso dipikat nganggo kalimah la ilaha illallah. Lah liyane Widodari mana? Pengin rabi pira kok ora. Ya Allah. Kaya ngoten. Dadi diijabaken ten keraton angsal putrine Nalendra nggih sebab doyone kalimah la ilaha illallah. Padahal niku lek diwujudaken kula kali panjenengan mboten kuman panggonan. Kasajarotin thayyibatin asluha sabitun
wa far'uha fis sama hasil itu ti ukulaha kullahinin badan kullawatin boten iso sietung detikan ane wong pian niku sing digunakaken namung kalimah la ilaha illallah lunga haji gak ana wong numpak cukup la ilaha illallah la ilaha illallah enten sing sanes kalimah la ilaha illallah bismillahirrahmanirrahim niku lek diwaca wong tuwa-tuwa niku nek cerita Gusti Allah nurune kitab suci akeh 104 diringkes dadi papat Quran hadis Quran Injil Taurat Zabur Injil niku diringkes dadi Quran Quran diringkes nggo Fatihah Fatihah diringkes nggo Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim diringkes nggo bae lafal Bismillahirrahmanirrahim nek ceritane enten carane ngringkes sing angel tengriki enten sesepuh nggih sesepuh wong Jawa Timur kabeh ngene ku Mbah Yai Mutamakin rahmatullah alaih iki diceritakan Mbah Yai Mutamakin rahmatullah alaih umur sudah setahun Mbah tindak haji Mbah Mutamakin tidak kuwi aku arep lunga haji leng nggih Bang kowe gak usah melu nggih bareng ngajenge berangkat nangis ya napa ya napa kula melok iya takjak tapi gak oleh nakal nggih biar numpak kapal haji niku nek numpak kapal sangang sasi pulang pergi tapi naik pesawat nggih diluk ngoten niku Mbah Santen ngrikos dosa dinten montah nedhi mantuk nek Abah mboten gelem ngeteraken kula jenenge mantuk ki ambek niku lakone wong biyen ngoten niku Mbah Yai susah mboten sare nek siang mboten dahar dangune sekawan dosa dinten akhire dipun panggihi Nabiullah Khidir alaihi salam kok susah dale nggih Bang lan napa dole kepengin mantu ki Mbah pira doe tanah Jawa ngoten dene lek kepengin mulih dhewe ngene wis aku sing ngeterno mulih cuma siji ayo dipethukno wong Jawa asli biasane nek jamaah nggone Mekah iku nggo kencenge cagak tapi wetane Ka'bah sing persis pas pintune Ka'bah iku makom mustajabah dadi awakmu sembahyang ning kunu tapi sing biasane sembahyang ning kene iku wong Jawa asli nganggo blangkon. Blangkon niku nek dimanani gamblangno lakon. Nah, blangkon. Dadi ana wong blangkonan klambine tauwa bebetan. Kuwi lek sembahyang nduk mburine kono sisih tengen anakmu sisih kiwa tapi wong sing blangkonan wong Jawa iki senajan kenal kapan salam nengen klambine sing tengen gondelana sing kiwa ben digondeli anakmu nuwun sewu sembahyang inting-inting aja ke gondeli klambine iki khusyuk napa mboten jelas mboten khusyuk wong ampe inting ngene lah lek noleh ngiwa nek noleh nengelang jelas mboten khusyuk tapi sing penting syarat rukune pas wis gak khusyuk syarat rukune gak pas hebat nih kula ngene aliku basan tiang sing blangkonan niku assalamualaikum noleh nengen langsung digondeli sing tengen assalamualaikum ngiwa digondeli sing kiwa
Mbah Yair. Nggih. Narendra. Kula niki didhawuhi Mbah Nabi Khidir namung manggih jenengan. Anak kula niki lho jenengan nek kundur jenengan jak sareng. Ngeten mawon, Yai. Nggih, dole niki siji kula anggap anak kula. Kaping kalih murid kula. Lek diwasani anak mboten adik tondo-tondo, tapi nek diwasani murid kudu sekecap nrimo wurukan niku murid. Tapi niki sekali jadi panjenengan ridhaaken matur nuwun. Ta inggih niku. Tamaken nggih awakmu niru aku maca bismillahirrahmanirrahim. Tapi tambah ono lesanmu muni yo merem, mripatmu yo merem. Derek bismillahirrahmanirrahim merem. Bismillahirrahmanirrahim melek, mripatmu yo melek. Derekaken bismillahirrahmanirrahim merem, bismillahirrahmanirrahim melek. Iki ndile. Mboten ngertos, Mbah. Iki ngamper. Nggih. Mpun dicobi nggih teng mriki nggih tetep teng mriku mana dicobi. Bareng pun ten ngampel ayo le diterusno bismillahirrahmanirrahim merem bismillahirrahmanirrahim le. Nggih, iki ndile mboten kertas iki Mojokerto. Dadi Mojokerto sing katut riwayat. Insyaallah wong Mojokerto nggih tasih enten nang Mekah sak janggane kula ngoten to ngene. Dadi sik katutan wong Jawa Tengah. Basan kaya ngoten bismillahirrahmanirrahim merem bismillahirrahmanirrahim durung muni melek tapi mripate melek langsung dawah nabrak pintu teng dalem bunyai kaget opo ta iki basan dipentingali lho kowe ta lengge napa tiba kesandung mboten lha napa tiba polahane melek jenengmu tak tambah bolek tiba polahane melek tapi kata wong nafsiri mbah mutamaken iki wong cebel rupane elek ngawur ngene kula ngene mbah mutamaken ganteng kok tiba polahane melek la kula jenengan nggih ngoten nek kepengin gak tiba ya ayo merem Ya Allah, tiba polahane melek tambahan male diarani bolek. Iki lampahe Mbah Mutamaken. Basan pun kaya ngoten. Terus piye le? Lah kula niki nderekaken guru. Sapa gurumu Eyang Hamengkubuwono? Sampun dawuh. Kowe lek wis teka omah terus nang nggonku. Ya wis bendang sowan maos niku bismillahirrahmanirrahim merem bismillahirrahmanirrahim melek Hamengku Buwono sampun dawuh kowe ben roh omahku omahku iku omah gedhe latar ombo bareng pun dugi omah gedhe latar ombo didhawuhi ya iki omahku latar ombo iki alun-alun jadi enten tiang niku nek kesah namung sangune bismillahirrahmanirrahim merem bismillahirrahmanirrahim melek lho enten sing sangune niku Mojokerto kita sih enten dengan ya Allah tadi ngelmune wong biyen niku namung sak kecap tapi wujud nih. Nggih untung sing ngelmune senajan gak wujud, pokoke pirang-pirang kecap. Wis mek kesak kecap gak wujud pisan niki sing pengen. Para rawuh saya ingkang minangka niki nglucengi keluarga Mase Yai Muslihuddin Abbas. Nggih keluarga kula keluarga panjenengan wong niku nek hormat karo wong mati sing mati di niku didhawuhi awakmu nang swarga mboten
Niki zaman Nabi Musa alaihi salam. Enten tiyang niku terkenal wong ora apik. Daleme elek. Mati kancingan teko jero gak ana sing roh. Akhire Nabi Musa alaihi wasalam diparingi wahyu karo Allah, kekasihku tulungan. Sebab masyarakat kuno gak seneng dianggap iku wong elek. Tadi gak ono sing ngeramut malah dicemplungno kali. Bahasan dicemplungno kali banyune ora gelem milih. Mayite ora kentir. Dadi banyu sing kulone ya gandane harum, sing wetane ya gandane harum. Nabi Musa alaihi salam berangkat ditanggerti kali masyarakat enten napa napa. Aku iki oleh wahyune Allah, kekasih Allah iku mati dibuak nang kali. Banyune gak gelem mili, aku kongkon hormat. Malih semerep Nabi Musa berangkat, masyarakat berangkat. Tiba itun griko niku oleh dawuh awakmu kudu langsung nang swarga biwe dihisab mboten. Kula mboten ten swarga, kula ngenteni dulur-dulur kula. Sapa dulurmu nggih sing ngramut kula? Sapa dulurmu nggih sing ngelok-ngelokaken kula ngoten niku? Ngoten lho. Lah ngelok-ngelokno lah berarti kenal jenenge lho ngoten. Dadi sing diarani dulure wali niku ora sing ngramut wali to. Sing ngelok-ngelokno wali niku termasuk dulure wali. Mboten nenten wali miskin niku. Sing ngelok-ngelokno nang aku kualat mboten nenten. Tetep dulurku. Besok digandeng nang swargane Gusti Allah. Mulane kados panjenengan rawuh kaya ngene iki. Mboten napa-napa mati mboten maca napa-napa. Tetep besok bakal digandeng dateng ingkang sumaren iki dumateng swargane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Namung niku mawon ingkang saged kula aturaken, kurang lebihnya mohon maaf sekaligus nyuwun pamit. Al-afwa minkum wa billahi taufiq wal hidayah war ridho wal inayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.